min ajli dzalika. Bismillahirrahmanirrahim. Min ajli dzalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi fata'annama qatalan nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahyan nasa jami'a. Walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati tsumma inna katsiran minhum ba'da dzalika fil ardi lamusrifun. Min ajli dzalika krana sebab min ajli dzalika krana sebab matenine Qabil. Ini dosa pertama pembunuhan. Min ajli dzalika sebab krana arai sebab matenine Qabil ning Habil. Alladzi kang fa'alahu ingkang lakoni hu ing qatal sapa Qabil. Alladzi kang fa'alahu ingkang lakoni hu ing qatal sapa Qabil. Katabna ala bani Israila. Katabna mongko mesthekno ingsun. Mesthekno maksudnya memutuskan dados keputusan hukum. Katabna mongko mesthekno dadi hukum ingsun. Ala bani Israila ing atase bani Israil. Tak putusno rupane ana keputusan ngene. Annahu mangqatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatalan nasa jami'a. Annahu sak temne kelakuan. Aisya'anu dise kelakuan. Mante sapane wong yu qatala iku mateni sapa man. Membunuh sapa man. Nafsan ing nyawa. Oleh mateni nyawa wong liya bihori nafsin kelawan sebab tanpa ana pembunuhan. Ki mateni sing gak atas nama kisos. Bihori nafsin kelawan tanpa sebab mateni. Jadi mateni wong tanpa sebab hukum kisos. Ekot lihat tegese mateni nafsin. Al fasadin fil ardi utawa krana tanpa kerusakan. Al bihori fasadin mata ini sing ora ana krana sebab kerusakan. Atahu kang lakoni sapa maktul hu ing atahu kang lakoni sapa maktul sing terbunuh hu ing fasad. Fil ardi ing dalam bumi. Min kufrin saking kekafiran. Min kufrin bayane saking kekafiran. Contone fasadin fil ardi min kufrin saking kekafiran. Auzinan utawa perzinaan. Alqat itoriken utawa mutus dalan. Begal cara wong Jawa iki kuwi nak manane alqat itoriken utawa begal. Aw nahwihi utawa sepadane ikilah kafir zina lan qat itoriken. Faka'an nama qatalan nasa jami'a. Faka'an nama qatala mongko kaya-kaya mateni sapa wong. Anna saing manusa. Jami'an kelawan sekabian. Faka nama kota mongko kaya mateni sapa wong ana saing manusa jami'an utawa kelawan sekabian utawa khalis sekabian. Jadi karena dosa pertama wingi mun diceritakan Qabil mateni napa Habil. Tapi pembunuhan satu orang itu dianggap oleh Allah sama dengan membunuh manusia semua. Faka nama kota lanasa napa jami'ah. Dari mata ini wong sitok niku padha dianggap mata ini wong napa sak donya. Begitu juga nglakoni dosa sitok nggih padha dianggap nglakoni dosa kanggo sak napa donya. Jadi ini mun keputusane pangeran min asli dzalika katabna ala bani napa Israil. Ya sebab itu wonten dawuh dari yang paling rawan nggih kados kula semua yang pegang otoritas fatwa nggih. Terus mata ini itu ada yang fisik. Terus kulo nyuduk Zaid itu fisik. Artinya saya membunuh, menembak, membunuh, bacok, nyuduk itu fisik. Ada yang membunuh karena fatwa. Misalnya aliran ini sesat, muhad darun damuhu, maka darahnya nopo halal. Dan itu yang rawan itu ulama atau DPR. Soalnya yang pegang nopo keputusan, yang punya otoritas, baik itu formal, kados DPR maupun fatwa. Sebab itu pembunuhan itu kalih gitu. Imma yaitu tadi fisik, wa imma bi fatwal ulama. Terus
kados fatwa sing berbagai napa sing nate terjadi zaman Husain Al-Halad. Zaman Husain Al-Halad itu beliau melakukan aliran wahdatil wujud. Manunggaling kawula ing Gusti. Terus zaman itu banyak ulama fatwa nak damu Husain Al-Halad ini muhaddar. Akhirnya gitu pateni dihukum panjang. Terus teng Indonesia diulang zaman Siti Jenar. Siti Jenar dianggap sesat oleh Wali Songo, terus wonten hukum nopo panjang. Karena tragedi fatwa ulama yang begitu itu banyak. Mulai Sunni ngalalo dari Syiah ngalalo dari Sunni kados teng Irak dan sebagainya. Niku terus nglahirno generasi sekuler. Sampeyan tak critani. Jadi sekuler yo nabi ya. Jadi tidak semua orang salaf itu baik. Sekuler yo nabi ya. Mergo dalam hal beda pendapat. Iku rapati akibat nek wong Islam pahami sekuler. Dalam hal beda pendapat tak sebutkan nggih niku aja nganti salah paham lho nggih. Dalam hal beda pendapat. Iku apik wong Islam modern. Ciri utama Islam salam nak beda pendapat terus muni halal darah. Menawa kiye Madura beda partai halal darah. Beda organisasi NU Muhammadiyah halal napa? Ini ngomong sensitif. Kalau matur ini di depan Tuhan. Itu kenapa Allah nggawe zaman akhir kata Islam sekuler, Islam modern? Karena dalam hal fatwa tentang dam itu baik Islam modern. Dalam hal tak sebutkan masalahnya. Dalam hal. Kon anuruti wong salaf. Beda ite gegere ra karuan. Selasa apa wingi bodone Senin apa Selasa niku momon muat kiai teng daerah kula sing bodo Senin jahanam. Jos ta. Niki teng daerah Rembang lumayan ketambahan kiai-kiai fasik kaya kula rontok gaul. Di pendapat serapati jahanam. Mergo tragedi dam itu dimulai. Kalau tak cerita sejarah. Tragedi dam itu dimulai era Utsman. Banyak ulama yang meyakini Utsman itu salah. Karena ketika Utsman itu mengangkat banyak kerabat jadi pembantunya, jadi pejabat. Akhirnya atas nama teori itu juga membunuh apa? Utsman. Terus diterusno zaman Ali bin Muawiyah. Pro Ali menghalalkan darah Muawiyah, pro Muawiyah juga menghalalkan darah Ali. Terus begitu. Sampai diakhiri zaman periode Timur Leng. Timur Leng niku raja Islam. Sae tiange. Pertama saged mempersatukan raja-raja sing pisah. Tapi di kebijakan sadis sing gak sesuai garis ini dibunuh. Niku sak periode Ibnu Khaldun. Terus tragedi itu karena kebanyakan pangeran juga sirine sepundi damel Islam sekuler. Islam moderat. Dalam hal fatwa dam itu memang baik Islam modern. Dalam hal tak sebutkan, paham Mustafa itu salah paham. Dalam hal menyangkut dam, niku baik Islam modern. Karena Islam modern cenderung mengatakan beda pendapat itu biasa, hal yang lumrah. Kowe ngono aku ngene. Nah Islam ekstrem mesti boten. Ana kancane salah utawa padha kiai ini salah nak darani gak janam gak marem. Nggih boten. Kowe bodho Selasa gak moni Senin sesat gak lega. Nggih boten. Kowe beda pendapat gak moni napa? Gak lega. Ana kiai Golkar kowe PKB gak moni gak lega. Kiai PKB ora moni kiai PDI boten napa? Boten lega. Tapi kalau Islam modern kecenderungannya ndak. Karena itu tadi dalam tragedi umat Islam gini kalau ngomong sejarah itu hampir semua pembunuhan itu karena fatwa ulama. Mereka agar beda mazhab terus dihukumi muhaddarun damu darai oleh dibunuh. Sama nak ngaji tentang fikih ngoten. Wong kok pendapat ngene oleh dipateni wong ngene wae. Sama nak ngaji mu'in wahab orang yang boleh dipateni ada apa? Nggih mboten. Lho sisir mawon. Kula wong alim ngaji menit takrib nek wahab. Jadi cara nuruti wahab ini sing halal mayoritas sing halal darai. Nggih mboten. Lha cara mu'in ya. Tiyang kodok subuh nu mun oleh dipateni kok. Nak kodok dhuwur dinteni asar nggih mboten. Dinteni metune an waktu jam'in. Dadi nak kodok dhuwur dinteni entek wektu asar an waktu jam'in. Kodok maghrib dinteni wektune isya. Lah nak kodok subuh
Lha ya nuruti fatwa ulama sing muhadarun jamu ngono kuat. Sehingga bahkan korbannya ulama juga. Gini ku zaman Husain Al-Khallas, beliau itu ulama. Korban fatwane ulama. Siti Jenar ya ulama, korban fatwane apa? Ulama. Kamu dulu biasa ngoten iki. Datang Banyuwangi berapa kiai yang diisukan apa? Kiai setempat muni muhadarun damu itu patene tenan. Kemarin yang kasus tegene Lumajang kebetulan kanca kula cerita. Niku perkarane ya fatwa ngoten mawon. Niku terkenal kiai tempat muni muhadarun apa? Damu. Padahal menyangkut pembunuhan itu Allah ekstrimnya itu tadi. Pembunuhan satu orang itu dihukum ya Allah faka'an nama kotalan nasan apa? Jami'ah. Jadi itu ekstrim. Jadi betapa beratnya dosa apa? Pembunuhan. Nah, pembunuhan itu kemungkinannya dua fisik. Yaitu kayak nyuduk, wonten ndak fisik, yaitu fatwa ulama. Paham ya? Terus niki kula cerita, nak saya tahu sampean santri salah, mesti menyesal ono Islam modern, Islam kota. Ke Islam modern mang kelemahane terus delok artis ya biasa. Delok wong blabar ki napa? Biasa. Bengak-bengok nggih biasa. Kurang ajar nggih biasa. Tapi dua kelebihan, terus beda pendapat ya biasa. Akhirnya orang fatwa menyangkut muhadarun. Tapi nak beda mboten. Ini kula cerita, kula ini cerita fakta. Umpamane riyen zaman NU dereng situ. Mun rahasia umum. Lah kok nang santri-santri ini Bali Maksum, selawase Bali Maksum ra cocok kebebasan manglis. Ya perkara beda napa? Partai. Nak fatwa padha ekstremis. Itu memang ciri utama kiai tidak modern. Itu nak fatwa apa eks? Iku wis ra kiai. Saiki partai ning ulama ora kena dintut. Wak dolim fatwa ngoten itu. Misalnya dia adalah partai salah kan punya perilaku mulang ngaji, perilaku jamaah. Apa perilakune ora kena dintut? Kowe malah dolim. Perkara partai ke terdaran kiai ora kena dintut. Wong kiai ku ya sering salat. Mosok salat ora kena dintut. Ya sering jamaah, ya sering ngaji nggih mboten. Ya sering bosopan tenan ya kena dinut to. Tapi gara-gara partai terus fatwa, kok kiai ngene ora kena dinut. Ini kan sesat, hanya satu kesalahan, itu saja subjektif dihukumi secara total. Mulane ketika Imam Ghazali nafsu seneng wong wedok seneng donya iku luwih ngeri, luwih bahaya iku nafsune ulama seneng fatwa. Mulane Imam Ghazali ngendikan afatul ilmi ciri utama ilmu orang tertarik fatwa dari Imam Ghazali. Mergo kan isen to darani ulama kok ana fenomena gak fatwa. Ora keren to, ora gaul. Wong nek tamune wae sebuti ae cara jenengan. Bener boten Senin apa Selasa. Kan mboten keren to. Senin kan baik. Selasa kena kita kan pelin-pelan ra tanggung jawab to. Oh, tapi nak fatwa kudu Selasa. Kudu Nabi. Fa in hum ma'alaikum fa'akmilu iddatah saban salatina menes pokoke duale lan macem. So intine apa nyalano Senin ku dalil barang. Lah kok sing Senin nggih ngoten. Ora kudu Senin. Fa inal hisab qatiyun wa ru'ya napa madnun. Kula tak cerita. Kula wingi ditamu. Sedan ada masuk daerah pengalim. Perkara bodoh. Niku kula cerita. Cerita ilmiah. Cara jenengan bodoh napa, Gus? Adik kula niku bodoh Senin. Adik-adik kula sing nom-nom nggih bodoh Senin. Lah nek jenengan piye, Mbak? Sampeyan takok ilmiah apa perusahaan anut ranut to? Nah anut ranut aku ora kepen mbok nut. Hebate apa mbok nut sampean. Mboten Gus ini ilmiah mawon, takok ilmiah. Tak jawab nek ilmiah. Aku blodo Selasa. Perkara napa, Gus? Perkara napa? Ya aman ngono ora perkara bener ta salah aman. Aman. Kalau lah cerita, memang kesalahan terbesar santri itu meyakini fa'akmuli data saban. Itu kan Nabi memang dawuh. Saya bodoh Selasa, makanya saya adil komentarin. Jadi ben sing ra ngaji fikih ngertos fikih. Ngendikane Nabi dalam masalah Id ya. Kan ngendikane sumuli ru'yati wa aftiru napa? Ru'yati. Jadi kamu puasa ya atas nama ru'yah, nanti kamu lebaran ya atas nama napa? Ru'yah. Terus fa'in hum ma'alikum. Jika kondisi tidak jelas, tidak bisa diruyah. Tidak bisa diruyah iso krana mendung atau mripat tarahum atau alatnya kurang. Macam-macam itu. Fa'in hum ma'alikum fa'akmilu idata sa'ban salasina napa? Yauma. Niku nak menyangkut poso nggih fa'akmilu idata sa'ban, nak menyangkut Sawal nggih fa'akmilu idata napa? Ramadan nggih. Soale saged. Jadi
Kalau tidak jelas ya Sa'ban diutuhkan 30 hari. Berarti setelah 30 hari kan pasti nanti tanggal 1. Untuk Id ya gitu, Ramadan dipaskan 30 hari, yang nanti pasti 1 Syawal. Paham aja? Cara fikih itu begitu. Tapi fikih itu kan ilmu yang kadang ya memang hanya dikarang begitu saja, rutinitas. Pokoknya wong alim, pokoknya Ruhin wong alim ngarang fatwa, Mustafa ngaji fatwa, maca muin maca wahab. Tapi sebetulnya sama nek ngaji kitab-kitab kados Imam Subki, imam-imam sing luwih alim ketimbang sing ngarang muin, guru seniore sing ngarang muin kados Imam Subki. Imam Subki gak ada fatwa antik. Ru'yah sama hisab itu dulu hisab nggih mboten teng sampean dulu teng yana Imam Subki itu dhisikno hisab alar ru'yah. Alasan Imam Subki fa innal hisab qat'iyun wa ru'yah majnunatun. Hisab itu qat'i, nak ru'yah itu majnunah. Ke ru'yah iku rawan wonge bento, wonge trahum, wonge salah duga. Fa innal hisab qat'iyun. Kula ngomong ini di depan ulama lho. Pas nggih bodho kan kata kiai-kiai sowan kula. Alasan kula sederhana, ngeten lho Pak Kiai. Kita ini tidak adil. Ini kan karena kita yang benar Imam Ghazali, karena kita punya nafsu ingin fatwa itu tak masalahnya. Kita punya nafsu ingin apa? Tapi secara ilmiah sebetulnya praktek kita ini hisab. Saya ada bilang Muhammadiyah ada praktek kita. Kalau bodoh sama kalau baleni justru saya ngomong adil karena saya bodoh apa? Alasannya aman, orang kok bener aman. Kalau bedai, tiang sing sowan kalau bedai. Masalah tanggal itu masalah paling mudah dalam ilmu hisab karena tanggal itu 24 jam. Dino gede. Gerhana saja yang ditentukan oleh kalender, oleh hisab kita ikuti. Jadi misalnya kok diterang jam 9 gerhana. Lama gerhana 5 menit. Ya. Yang kadar gerhana hanya seperempat. Kiai sing pro yalah. Langsung ada di santri ning kok ana gerhana tuh. Iku percaya kalender, percaya ru'yah. Lho nggih aja munafik. Sedurunge gerhana rong dina kiai-kiai sing seneng salat khusuk wis engko ana gerhana matahari, engko ana gerhana rembulan. Iku percaya hisab, percaya ru'yah. Percaya hisab. Dan itu lebih detail. Lebih detail buatan menyangkut gerhana. Detail kan? Karena diterangkan di situ lama gerhana. Ya betul, lama gerhana. Dimulainya jam 8 seperempat menit. Kan detail loh ya. 8 jam, 5 menit. Lama gerhana 8 menit. Kan detail. Itu saja benar. Apalagi nentokno di dino. Mulane dari Imam Ghazali, ulama yang enggak percaya hisab mengandalkan ru'yah itu memungkiri ilmiah. Karena nentokno khusus saja bisa. Sama delok teng Ihya juz 1 juz 2. Itu padune reso hisab. Mergo nyatane nentokno gerhana detail. Lha niku farfaran lho nggih. Kowe saiki nek ana gerhana Kiai Wonokromo, Kiai Yogya, Kiai Bantul, percaya kalender wong penting teni ru'yah. Ayo lho. Lho ora kamu apa iki? Mbok ana gerhana langsung salat. Artinya apa? Hisab juga punya reputasi akurat. Nggih, Mas. Nggih, Mas. Tapi hanya karena sentimen, ya itu wow. Pemerintah sing ngomong awal Muhammadiyah alamat. Alamat dirawat. Orang ala. Ulang ngomong ilmiah. Itu saya ngomong ini tidak dalam konteks bilang Muhammadiyah, tidak. Saya itu ngajinya lu ngalim bang sampean tuh. Jadi tak ceritaan. Itu di Iana ngoten sama dulu teng Iana. Qala Subki hisab itu kok iya. Nggih ngoten. Ru'yah matnunah. Alasan Imam Subki ngoten. Imam Ghazali juga begitu. Saya percaya sama doa Nabi kalau ru'yah itu aman. Udah benar kalau Imam Ghazali aman. Tapi jangan tinggalkan hisab karena hisab itu ilmiah. Terus ngendikan Imam Ghazali beberapa kurun dari ulama dulu sampai sekarang saya percaya hisab. Dan rata-rata benar. Beliau nyontokno khusuk. Khusuk alwi detail gitu kan. Gerhana jam 9,5 menit. Lama gerhana sampai miringnya gerhana ning iringan selatan apa utara. Itu sudah ditentukan. Rata-rata bener bener. Bener. Lagi aja rata-rata ngenteni ru'yah apa ngumumno sik sedurunge ru'yah. Apa meneh dino, barang gede kan nggih. Nentokno dino kan 24. Artinya ada adil. Saat sing pro ru'yah gawe nabi ru'yah hisab barang. Itu anu nurut emosi omongan. Tidak bisa. Sesuatu itu harus
Makanya ngendikane Imam Ghazali, hisab itu mi'yarus syar'i, sesuatu yang bisa diikuti atas nama syarak. Dan sampean tanglet ngeten. Gus, lah hisabe benten-benten, wonten sing darani Senin, wonten sing darani itu kan menyangkut ijtima ya. Sebagian meyakini tak derajat setengah bisa diru'yah, sebagian meyakini harus 2 derajat. Itu kan sudah menyangkut imkan ru'yah, itu kan kriteria internal, itu orang bisa beda. Tapi yang jelas saya ingatkan di pengajian ini, betapa sampean percaya ru'yah itu naif. Artinya naif toh menyangkut gerhana, jenengan percaya bisa. Padahal gerhana lu yang angel gitu. Nah, mulane sampean dikombinasikan oke. Jadi yang di fikih-fikih itu memang begitu. Ikmal itu aman. Karena dalam syariat tidak ada tanggalan 31. Jadi mau aman ngoten mawon. Tapi apa anti hisab tidak boleh sampai anti hisab. Hisab itu keputusan ilmiah. Kita harus jangan anti ilmu. Nyatane gerhana begitu. Mulane wong Islam dibodohi perkara kiai ini anti ilmu. Ke zaman mondok ribet mek mlarate. Berarti ra duwe cara rohen itu berarti ra duwe. Kan ra sempat ngaji macam-macam to ngaji jalanan juga kabeh kula. Ilmu rapet tetap fatwa. Repot aja. Sampeyan ora usah munafik, jadi gila jujur. Betapa ilmu yang sampean kurang itu masih banyak. Cuma karena sekarang karismatik, sebut terus fatwa. Saya sampean nak roh lah, ilmu sampean roh akeh wae. Roh lah, nggih betul. Nyatane sampean saiki tak terangno terus tertarik hisab. Artinya gampang kan ngembang-ambingno pikirane sampean. Lha artinya betapa kita masih butuh belajar kan nonton begitu. Jadi kan kita jadi kiai lah sadar, zaman pondok ya men rokokan mbek ngopi. Ya sampean ribet sampean utang nggo nutup kebutuhan. Berarti orang sempat ngalim tahqiq. Saiki jadi kiai wong do njaluk fatwa, mbok aku tak jujur ora sapat. Oh, ora tetep fatwa. Ora pokoke dhewe Nabi ru'yah hisab iku apa? Padahal teng kitab-kitab salaf sendiri kados teng I'anatul Thalibin nek diterangkan lho nek menurut pendapat Imam Subki riyen napa ki? Hisab. Teng Ihya nggih ngoten. Umat Islam ndak boleh anti hisab. Tapi karena sentimen sampai nganggo ini. Ya sampai kita bedheki. Sing nganggo mu'in nganggo anak alim ndi. Oh ya anak lho sarae. Tak ngalim sing nganggo napa? Sing nganggo anak, sing nganggo sarae. Jadi sebetulnya andekan sampean saat ngaji alim tahqiq ya ora sebule ya ora ulama sing dhisikno hisab alar ru'yah. Kalau tadi dia masuk akal. Mosok ngitung gerhana detaile wae iso ngitung dina keliru. Secara umum kan nggih mboten. Nah ngitung gerhana detail lho, malam Selasa jam 8,5 menit lama gerhana. Bahkan incine gerhana kan saya hitung to nggih teng kalender nggih mboten. Sekian inci. Rata-rata bener mboten. Nggih bener. Paham ya? Jadi masalah Nabi memang dawuh sumuli ru'yati wa aftilir ru'yati. Tapi ru'yat artinya kan melihat. Melihat itu meyakini berpendapat. Jadi ru'yan itu udah harus melihat fisik. Okay. Orang Arab itu kalau ngomong madza ra'yukum. Ini dari segi lughat. Kaifa ra'yukum? Apa pendapat Anda? Gitu. Itu sampeyan ngarep ru'ya harus melihat nganggo mripat. Ru'ya kan nggak harus melihat dengan mata. Madza ra'yukum? Ma ra'yukum artinya apa? Pendapat. Berarti ya kamu puasa kalau pendapat kamu puasa. Ya pendapat itu bisa karena ru'yah bil aini atau karena pendapat yang dengan hitung-hitungan ilmu apa? Bisa. Paham ya? Lah fa'in humma alaikum kalau tidak jelas misalnya dalam konteks ilmu hisabnya itu istilah hisab ndak qot'i. Ke hisab wonten kali wonten hisab qot'i, wonten hisab takribi. Tapi itu kan urusannya ahli hisab. Tapi yang jelas dalam ngaji ini jenengan tak ingatkan betapa kita ini sudah lama anti ilmiah. Ya mergo iku zaman ngaji rapati pinter kesuwen ngaji tetap jadi kiai, tetap dekne fatwa. Mergo ora keren to, tamu akeh ditakoki muni ra roh. Kan mboten keren to, muni wa alam. Padahal wa alam ibadah lho, tapi kan mboten keren to. Wah, momene ada kowe sopan mboten derek-derek malah ra keren, daerah dirang alim. Jadi sampai harus jujur ya. Saya jujur. Saya ngomong di depan kiai jenengan jujur. Saya ditanya, "Gus jenengan bodoh napa?" Saya selasa. Alasannya jenengan napa? Aman. Ya itu tadi tak terangkan. Nggih kula wonten kiai sing tangkel kula dudono takbir di Ihya itu teng I'anah
banyak ulama yang mendahulukan hisab karena hisab juga punya reputasi akurat. Ya, terutama dalam menentukan gerhana. Padahal itu lebih susah, lebih detail. Paham ya? Jadi ojo geman, anti ilmu ojo geman. Nek bodoh ya diakoni bodoh, tapi ojo anti ilmu. Ora kok gara-gara ditakoki wong terus memaksakan apa? Fatwa. Mulane ngendikane Imam Ghazali, apate ilmu wong seneng fatwa. Kok keren to, buaya to. Apa meneh fatwa pembunuhan. Wah, itu semalah ngeri malih. Nggih kados teng Indonesia riyen kan nganti sakniki dadi misteri Tuhan. Kula riyen nate teng sarang wonten musyawarah antar pondok. Itu pertanyaannya itu orang yang melawan Pancasila itu halal dibunuh apa ndak? Mergo sing takok yo kiai tulen. Dadi ora kok haram halal sih, halal dibunuh ta ora. Mergo NU nate gadah tragedi zaman era DITI. Ini kula cerita teng santri ben dadi sejarah. Ketika Kartosuwiryo mendirikan Darul Islam, ya, ketika Kartosuwiryo kepengen gawe Darul Islam itu NU fatwa itu jenenge buat halal darah. Sehingga banyak saat itu pasukan NU jeneng Hizbullah mateni DITI. Atas nama DITI difatwani kubuat halal nopo darah. Ya, memang dalam sejarah ciri utama ulama itu nyerempet fatwa. Fatwa kadang pas ekstrim jadi urusannya nyawa. Kulo nu keluarga kiai sering ngecek. Kulo nu gadah pernah mbah namanya Mbah Suyuti. Mbah Suyuti ini itu riyen tentara Hizbullah. Jadi muridnya Kiai Hasyim Asy'ari. Pas sepuh kulo sempat kulo dinasihati, "Hak, kulo kan biasa ndelok biskut umumé bocah nggih beling." Nak fatwa ngoten. Iya to, atuk seneng ndelok biskut. Timbang anut hukum tapi ekstrem. Cerita ya. Aku nanti saiki sik ngrasa dosa wis sitok. Ya mbah ini sak level Kiai Mahrus. Ditugasno Kiai Mahrus. Ya, sak pasukan Hizbullah yang Pondok Lirboyo duru DITI. Mergo DITI difatwani napa? Buat halal napa? Darah. Jadi ku grupe Kartosuwiryo. Tenan Mas Pur, pas to alas ana DITI, pas do yasinan. Aku pengen nembak gak mentolo pas do yasinan. Gak nembak tugas militer. Lah Hizbullah didampingi tentara. Nah, tentara sing tepaan rapati agama atau sing Kristen senengan hak mateni. Jadi umat Islam sampai kiamat akan dihantui masalah itu. Saya punya teman sekarang dari Aceh, akrab sekali dengan saya. Anak cerita ngoten. Ketika GAM difatwani boleh dibunuh oleh ulama dan oleh negara, tentara yang kebetulan beda agama itu semangat. Tapi yang seagama juga berat. Paham Mustafa ya? Nanti nak ini menurut aku berarti kalau sekuler, aku jadi kayak gaul rapat. Tapi sementara aku nak urusan dam atau gaul lah. Urusan dam ada jadi kayak apa? Gaul lah. Urusan dam misalnya urusan ibadah ekstrim lah gak juga terus sholat rasa lah semua urusan ngotot. Gak terbanan sholat gak salah sholat semua urusan ibadah ekstrim lagi. Tapi nak urusan fatwa dam, kudu sekuler kan? Kudu modern. Mergo sensitif. Halal darah itu ekstrim nyawa. Mergo sekali sampean salah fatwa itu fakar nama kotalan nasa napa jamiah. Paham ya? Jadi saat ini dimarahi fatwa-fatwa ekstrim yang menyangkut dam itu mareni. Mergo kita punya sejarah kelam ya menyangkut fatwa halalin apa darah. Mulai zaman Ali Muawiyah sampai diterusno Husain Al-Hallas teng Wali Songo ngalami tragedi Siti Jenar. Terus tenggene kenegaraan kita nanti ngalami samangke ngalami GAM. Nyatanya orang-orang yang amati secara sekuler kan sederhana. GAM itu tidak masalah agama. Nyatanya yang mimpin dari Budi ini Swiss. Jadi sama sing damel mobil Volvo Budi Swedia. Akhirnya kan masalah menjadi sederhana. Itu masalah politik. Nah, ciri utama masalah agama digeser ke politik udah sederhana. Itu luwih apik timbang diekstrimkan agama sama ngene jihad akhirnya saling ngalahno darah. Nah, sampean gak boleh protes. Gus masalah agama dianggap politik. Kadang malah apik dianggap politik. Mergo efek dianggap politik, dianggap mainan. Dianggap mainan wong ora ekstrem dalam berfatwa. Nggih mboten. Nah, dianggap agama malah wong akhirnya ekstrem demi Islam. Aku ngawal Indonesia kan ngoten to. Mergo dari GAM demi Islam. Lah kok sing tentara Indonesia demi NKRI. Dulu GAM kan ekstrem to nggih dadi. Tapi nak masalah politik kan sudah sederhana.
digulirkan siapa yang berhak jadi gubernur, terus Aceh mau diotonomikan, otonomi yang kayak apa, terus kan jadi sederhana. Jadi masalah yang yang logika lah, yang rasional. Orang atas nama Tuhan. Hanya kula cerita betapa kadang sekuler lebih baik, modern itu lebih baik. Karena dalam tradisi salaf ini dua tragedi pembunuhan atas nama fatwa ulama. Dan kita mengalami itu nyata. Ini zaman Ali Muawiyah diteruskan sampai zaman tragedi Husain Al-Hallas teng Indonesia walisa ngomatwani Siti Jenar. Dalam kenegaraan nate NU fatwa nak DITI ini kubu sampai Hizbullah ditugasno melok berburu napa DITI. Paham ya, jadi ini teman masalah ibadah pun sampai ekstrim langsung fatwa nopo mawon mau anut sampean kok cara nakut ngene salah sowan aku tapi nak menyangkut darah itu ampun melok-melok paham ya min kufrin faka'an nama kotalan nasa jami'a waman tisabani wong ahyaha iku nguripno sapa manha ing nafsun waman tisabani wong ahya nguripno sapa manha ing nafsun bi alim tanah gambare arep yen tomoh sapa man mingkot liha saking mateni nafsun. Orang yang menghidupi satu nyawa, menghidupi maksudnya tidak mau membunuh. Fakaan nama ahyana saja jami'an. Monggo kaya saat teman-teman ahyang uripno sapa man annasa yang manusa jami'an. Hale sekabiane. Di orang yang menghidupi satu orang, podo dianggap nguripi wong sak kabeh to nggih to. Gara-gara dekne ra mati sing rumah anak bojone sing rumah keluarga. Jadi karena dia hidup, maka dari akibat orang sekelilingnya juga bisa nopo hidup. Qala Ibnu Abbas, dawuh sapa Ibnu Abbas min haitsun tihaku hurmatiha. Dipandang sangka segi ngrusak kehormatane nafsun. Terus wasaunuha ngoten nggih. Wasaunuha lan jaga nafsun. Jadi dipandang ekstrim karena betapa jiwa itu perlu dilindungi. Walau kejahatan teman-teman teko hum ing wong akeh Bani Israil sapa rusulun pira-pira utusan kita bibayinati lan pira-pira bukti ilmu mukjizat tegese teko kelan mukjizat suma ina kasiron mongko nuli sak temne wong akeh minggu saking Bani Israil badha dalika sause mengkono napa jaat rusulun bibayinati fil ardi ing dalam bumi kula musyrifuna kene israf kabeh la musyrifuna kene israf kabeh mujawizuna tek sing liwati kabeh al-hadda ing batas. Mujawizuna tek sing liwati kabeh al-hadda ing batas. Bil kufri kelan kekafiran wal qatl lan pembunuhan wa iki dalika lan saliyane mengkon-mengkon kafir lan qatl. Wa nazala lan tumurun fil urniyin ing dalem wong urniyin. Lama qadimu semangsane teka sapa al-urniyin al-Madinah ing Madinah. Wa hum halate wong akeh iku mardo iku lara kabeh. Di mardo jamae marif. Di mardo niku cara nahwu niku termasuk jamak sing wazane aneh. Tapi itu yang dipakai Quran. Jadi untuk mardo gitu. Jadi mardo itu jamake kata marid. Jadi wong loro sitok maridun. Nak wong loro akeh jamake napa? Mardo. Jadi kados ning Quran alima an sayaku minkum mardo. Jadi Allah itu tahu kalau qiyamul lail diwajibno ndadekno wong dolo loro. Alima an sayaku minkum napa? Mardo. Jadi Allah itu tahu. Jadi pangeran niku jadi yang ngutus tapi manusia dikilani, maksudnya dikilani. Jadi Allah itu ngutus kumilaila ila nabo qalila. Jadi ya yuhal muzammil kumilaila ila qalila nisfahu aw ingkus minhu nabo qalila awzid alaihi waratilil qur'ana nabo qalila. Apa intine wong kon qiyamul lail, nabi kon qiyamul lail. Orang qiyamul lail itu nabi kuat tenan. Nganti delamaane mlepuh. Saking serenge qiyamul lail. Salate 20 rakaat ae. Sing jelas gak orang rakaat dari wong endo. Nanti mlempo gak mungkin wong rakaat. Jadi cerita Nabi mlempo nak cara netral kan betapa Nabi seneng ibadah. Nak cara eno ora mesti gak 8. Ora 8 ora mlempo. Jare wong sing Muhammad ya tetep ya tetep 20 ya ora mlempo. Jadi ora dituduh muji Nabi digo dalil. Sadane Nabi seorang nganti mlempo berarti Nabi hebat kan sederhana to. Tapi dasar raya Sobiah. Tunggale ana wong wayah iki. Nikah sunah Rasulillah. Nikah sunah Nabi gak rapi dah. Yo wayah barang gak karu-karuan. Dadi ora nikah tok sing tindut.
Terus poligamine bareng itu ekstrim. Anak dari sing sosial gak ngono. Sing sosial, sing sunah Nabi Quran nikah malah sing sedurunge nikah iku. Lha iku sing santri rawani. Mergo santri anak kalan deh. Setiap acara nikah iki kiai ini pidato anika sunnatur Rasulillah, paman rohiba an sunnati falisa minni. Soale nikah sunah Nabi yang seneng sunahku falisa napa? Wae kiai latihan cek ngiyai suwi dalile seragam. Tapi dia tidak berani nerusno asal usule jawab. Nabi dawuh kan manis tatoa minkumul ba'ata fal ya tazawwaj. Nek kowe cukup mampu biayai bojo ya kawin. Berarti syarat sunnate kawin ngenteni istatoa minkumul ba'a. Nggih mboten. Jadi syarat sunnahe kawin itu nek wis mampu biaya. Kawani kiai dalil iku. Mergo rata-rata santri mbek kiai kawine nekat. Ora ono tak kiai santri kok nekahe krana wis ngrasa cukup mergo duwe uang tabungan ta duwe pekerjaan. Nah, kula alhamdulillah 4 tahun sedurunge nikah bekerja. Dan Nabi juga gitu. Dalam semua sejarah diceritakan Nabi sedurunge nikah wis kerja. Ini udah pedagang. Tapi tidak ada kiai yang berani pidato begitu. Ngene lho nikah iki sunah Nabi, tapi sunah Nabi dirunut mulai qoblan nikah. Yaiku istato amin kumul ba'a. Iya ta, wani iki pidato. Jadi artinya apa? Kiai rapper itu biasa. Lha ngono menyangkut sawah lho geger rapper itu biasa. Padune ra iso hisab, wong ya. Mau nyatai sawu sampean tak terangno. Iya, bener juga. Gampang to bodoni. Untung aku jujur, sama tak bodoh. Artinya kan jujur dong, gitu. Tak terang loh, pentingnya sih bisa. Ya pentingnya istato amin kumul. Jadi jangan ngaji kalau nabi pidato dirubah. Jadi nabi pidato kok mulai nikah sunnati betul. Nikah itu sunnah nabi. Oke, pancen. Tapi sedurunge nikah nggih ana aturan sunnah lain. Gini ku istato amin kumul. Jadi manis istato amin kumul. Lagi ono jawab fal ya tajab. Jadi ono jawab itu ono syarat. Nah syaratnya istato'a minkumul wani sampean kan. Duraka amin Gus. Artinya wis biasa ra jeneng fatwa ki ngoten menyangkut ru'yah ki ngoten. Piye wae wong semangat Selasa mergo wis ngerti nek Muhammadiyah Senin padune iku. Nomor 1. Kula niku survei. Kula kan keluarga ini survei nyata. Kiai-kiai ngalisa tak tekani, mulai kanca akrab kula niku gurune balik mana jenenge Pak Musa. Tak apa nih, kamu sampean bodoh nopo? Hisab kula Senin, Gus. Ahli hisab teng daerah Rembang kudu tak takoki. Gak hisab jenengan nopo? Senin, Gus, tapi rawani, Gus. Senin, Gus, tapi rawani, Gus. Senin Muhammadiyah. Dadi lho niku kanca kula, guru kula. Jadi artinya apa diam-diam kiye-kiye itu ditang-hitung hisab terus. Senin. Gak wani, Gus, ngadepi umat, Gus. Teng Jawa Timur walian. Kalau di konco, ini badannya Selasa, ini alumni sarang. Krungu nak sarang Selasa. Neng daerah sing basisnya Senin, ya NU. Nah NU Jawa Timur apa? Nanyane balik men. Di pen khutbah ini gelem, masyarakat ini kiai kan khutbah gelem, tapi tetap poso. Mati. Jadi dia tetap poso atau khutbah Senin. Betapa sange abot harus masyarakat. Bareng bergotong, jenis ini kiai kan ditamoni wong akeh. Menteng ae. Ana sing cerdas. Ayo ya jenengan puter dahar. Kula poso. Oke bodoh dilawan khotbah. Jadi seputar bodoh Senin lucu-lucu ceritane lho, mboten karo-karoan. Nah sing kiai modern sekular malah enak. Salat Selasa tapi Senin kopi. Iki malah dole meneh. Dene tetep fatwa Selasa. Tapi ndekne wong alim ngerti nek istihad oleh Senin oleh Selasa, khilaf ulama rahmat ini kan tetep roh to. Tetep bodoh Senin dene. Ngopi ning omah ra konangan santai bobo poso. Selasa. Aku boten Senin poso tenan. Lah terus sampean dosa ndi sing ngimami Senin tapi poso. Artinya apa? Yang pesan dari kenyataan ini, betapa kiai-kiai kita, tokoh-tokoh kita betapa didikte masyarakat. Jadi independensi ilmiah, keputusan ilmiah itu enggak ada. Kalah sama masyarakat. Jadi itu kan ngeri ya. Jadi harus kita rubah, ya. Tradisi harus rubah. Zaman Imam Ghazali, Imam dulu tidak begitu. Yang namanya ulama itu independen. Sekali dia punya pendapat itu tidak bisa didikte masyarakat. Saya ini mboten wani.
nak kula wan. Kula termasuk lagi dadi PR Kiai Rembang. Kula nu nak ambek tamu biasa dhewe. Kula mboten krana ana badhe ati Pandeglang, tapi saya tahu logika kados badhe ati Pandeglang Mbah Fadl. Kiai top yang enggak suka tamu itu saya menangi itu 3. Badhe ati Pandeglang sama Mbah Fadl Senori sama Kiai Misbah Bangila. Untuk rahasia umum, nana Kiai tamu dia mau orang sekedar tamu ngributi. Nambah dem orang ngamuk dari ragil medui. Saya tahu logika itu. Saya termasuk orang yang dingin. Masuk tamu ke Jogja tak cegat ning Kudus, nek ora seneng tamu. Saya bisa melogikakan itu. Kita ini kan didikte masyarakat. Tapi sama tak sanut begini. Ini kudu wong alim, ora wong alim gak pantes. Lho ndak, artinya ini kan permainan kelas tinggi, mboten pantes. Maksudnya butuh pantes. Nglakoni ini butuh pantes. Ya butuh daya tarik. Sampeyan nek nglakoni iku langsung apa yo kan dadi butuh. Butuh napa? Daya tarik. Kok nek wong di daya tarik kok prilakune kaya apa tetep menarik. Kok kula ora akrab jenengan, tetep menarik. Wonten butuh napa? Butuh daya napa? Tarik. Lah nek kiai pas-pasan kudu ramah. Logikanya sederhana gitu. Saya itu punya ijtihad gitu. Dan ini saya tanggung jawab. Masyarakat dengan kita sebenarnya kan ada salah komunikasi dan itu nyata. Indawah itu nyata. Misalnya nyata nih. Orang dikatakan kiai itu karena pengetahuannya tentang ilmu agama, gitu. Dan karena perilakunya tentang agama. Jadi karena pengetahuan ilmu agama dan karena perilaku beragama. Tapi sebetulnya masyarakat yang datang tidak terkait agama. Wong sowan krana anake nikah, anake sunat. Wong sowan krana wetenge lara. Artinya tidak ada orang yang memfungsikan kiai sesuai fungsinya kiai, yaitu sowan karena tanya urusan ilmu agama. Ini belum sampai politik, yang masih seputar adat saja. Kan tidak adil lagi. Diarani kiai mergo masyarakat diarani ku wong paling alim ilmu agama. Tapi sebenarnya mereka datang kan tidak karena tanya ilmu agama tuh. Cerita anaknya resepsi, bu anaknya kawin, bu Pak Dene mati, bu anaknya sunat. Sebetulnya tidak pernah urusan agama. Kulo ingin matur terus terang ke masyarakat. Saya itu pertama kiai itu langsung untuk undangan 20. Tapi langsung tak batal 70%. Kulo ngomong ngoten. Kulo nu kepengin nak pancen jenengan darani kulo tiang alim, nak sowan kulo kita kok hukum. Saya itu berkali-kali ditamoni tiang badhe kaji nggih ngoten. Gus, kulo pangestune badhe haji, kulo suwun pas berangkat jenengan sing mau itu hasanah. Selalu begitu. Dan saya tidak pernah bangga, meskipun kulo salami template dan selama ini disalami template, saya tidak pernah bangga dan tidak pernah merasa ibadah. Karena apa? Sebetulnya kalau betul saya dikiaikan itu kan Gus haji sing bener sepundi. Haji kulo haji mabrur yang saya harus lakukan apa saja. Tapi tidak, selalu orang datang ke kiai pangestune badhe haji, terus kiai ini untuk bagian mau itu hasanah, untuk salam template pulang. Terus dalil ya sing umum-umum ae, pokoke kaji niku sae. Haji mabrur oleh salahu jazaa'ul ilal dan pokoke sing jas-jas sing swarga-swarga. Nah kula mboten kula nate dikan wa hasanah teng haji fatwa kula ngeten. Haji itu ibadah mboten kaji tok, salat ibadah. Zakat nggih napa? Ibadah, puasa nggih ibadah. Lah haji diarani ibadah paling banter pas nang Mekah niku sing dadi ibadah tetep salat. Kita harus punya etika keulamaan, harus punya. Standar haji adalah al-hajju asyuru ma'lumat, faman farada fihi al-hajja fala rafata wala fusuqa wala jidala fil hajj. Jadi untuk menjadi haji yang baik kita harus tidak berperilaku fasik, tidak mudah tersinggung wala jidal. Tapi tahu-tahu semua dalil pokoknya al-hajjul mabrur la salahu jazaa'un ilal dan SBRI kabeh itu dalil bang. Ndak artinya betapa keulamaan itu sebetulnya tidak pernah dipakai masyarakat. Ini harus kita evaluasi. Mestinya kalau pakai keulamaan kita, kalau betul mereka darahnya aku ulama kan dianggap wong sing ngerti ilmu agama. Mbok yo sowan. Gus kula badhe haji, kula kepengin haji kula nu haji mabrur. Carane sepundi? Saya kan bisa bina niate ngeten, nak ihram ngeten, nak mikot ngeten, nak wukuf ngeten. Tapi ndak ya, acarane wis pesta resepsi. Dino Senin Gus, undangane wis wong akeh. Wis pokoke kiai ditarif Mus, tak Mustofa 20.000, Agus Pak 100.000. Pokoke sing undange asline nari pindah sampai koin. Ora ono pikiran takok hukum mboten enten. Pantes Gus daturi piro paling rapat ning keluarga ngoten. Nggih mboten kira-kira. Engko rapat ning bojone pantes Mustofa alarm mulai wis seneng.
Kok rukun ya? Iya. Lah nek sing gede sing kabupaten, tak pantes ya, lamun 200. Artinya tidak pernah menyentuh inti agama itu tidak pernah. Lalu kalau kadang seneng, bikin kasus Badim, Mbak Fadul, kalau saya paham, logika beliau-beliau itu saya paham. Sing darani ulama itu kan karena dalah ilallah, nundukno dalan ilallah. Tapi kita sebetulnya tidak pernah menyentuh itu tidak pernah. Ini tidak usah urusan politik, urusan kultural aja gitu. Warung uji ijazah, ya jalur rezeki. Dah balak pokoknya. Murid jimat, khusyuk, pokoknya yang seputar hadun nafsi. Cara bahasa kamu paling praktis, pokoknya seputar hadun. Tetapi nak kasus Badim kan jelas, dia menuju tamu pas habis jamaah. Jadi sudah jelas dia garisnya bahwa saya ilallah. Dan akan saya tunjukkan ke mereka bahwa kita ilallah. Jadi dia menuju ilallah berkabih jamaah, selesai kan? Wali kekeh, apa mari butuh saya tadi. Masalahnya Badim mau pengeluaran uang tetap kebersuan itu butuh keramat. Cara kasaran nak ngoten, nak Gus Bak sombong kok tetap menarik. Lah iku butuh keramat. Kayak sombong butuh. Ndak, ini masalahnya itu memang nyata. Ini sudah kita ngadepi masyarakat yang begitu. Mana ada karuan wong awam nggih, mantan santrine bapak, santrine guru kula, kabeh murid-muridé Mbah Mun nek golek kula sing wis berkeluarga. Mesti seputar Gus, kula paringi jajal Gus kersane rezeki kula jembar. Wah, enggak ada yang seputar agama. Padahal sampean delok teng hadis-hadis. Yang namanya nabi itu semua sahabat yang datang itu tanya agama. Delok teng gane hadis teng Quran mau sing wonten sing merikan kata sing hafal Quran. Wa sauna ka anik yatama yatim wa isbudi ya Rasulullah. Nah kula duwe dhuwit luweh wae sauna kama dan fikun. Kula nak dhuwit kula luweh niku kula sukakno sinten? Terus Nabi jawab kul ma'an faktu min khairin falil walidain yo dhisikno wong tuaam. Nggih mboten. Terus yang wedok takok Nabi ngoten wae sauna ka anik masjid. Kula nak khet sepundi carane salat? Kul huwa adzan fatajilun sabil mano nak khet ora oleh dikumpuli sing lanang. Nak carane salat ngene-ngene. Terus ana wong duwe masalah apa ki takok wae saluna ka wae saluna memang seputar agama. Lah kita ndak tahu-tahu ada generasi ulama di mana wae saluna ka ndak urusan agama. Urusan resepsi anake kawine. Engko nak sing seneng politik takok, sing bener PKB dan P3 ya. Nah, kiai ini kare ordere apa? Lha niki ilmiah lho, jadi mboten nyinggung sinten-sinten kula gak tipikal wong sing seneng nyinggung kok. Kula ngomong jujur. Mulane kula tak mulai tetep. Kula ge dingin-dingin mawon. Wonten tamu wae ini biasa mawon. Daran ramah Allah. Lah mung kula yakin temen dia ta. Daran itu penting itu bahaya tenan. Kula nu de guru lucu. Dene udah donga mek pangeran Gus kula udah donga lucu mek pangeran. Tapi mustajab. Wong gedeng aku lah tapi kangen. Ben kesekso. Tak takoki. Lah sing wis dijasa iku mandi sapa? Gus Dur Gus Lam. Wong sing gedeng wakene gak bakat gak iso. Kula termasuk wong sing dijasa niku. Arep duwe sanad silsilah kiai donga wong gedeng lah Gusti tapi tertarik. Nek kuwati lho. Gedeng tapi napa? Tertarik. Wong Gus Dur bingung. Gubedeng tenan tapi ra bakat ra iso. Ngono nyoro lho. Kok Abdul Qadir. Qadir Sultanul Auliya. Wong sing gubedeng manake mak kathah. Tapi ora bicara Abdul Qadir iso. Ya gambare kok pelatih. Padahal wong yakin mbok tenan mbok ora gambare Abdul Qadir. Tapi wong mesti menarik. Dipalsukan itu tetep menarik. Menarik. Nyatane didol ning kota-kota gitu apa? Laris. Padahal secara otoritas wong yo santri yo ra yakin iki lah yo ra yakin iki Abdul Qadir ta ora. Tapi nama besar beliau itu dasarnya wong tuku. Mulai teng budi-budi ge kuatah fotone Abdul Qadir di Sina Ali penting menarik itu. Ora penting bener ora itu. Paham nggih? Jadi logika ulama. Tapi jelas jonot. Yang melakukan itu sing jelas Badim Yati, Mbah Fadl, Mbah Misbah. Kula mungkin baru umur 40 tahun wani nglakoni, tapi kula mun kok dhewe Hermanto, pokoke ngaji 4 tahun. Bariku tutup. Sebenarnya gentiknya betul-betul masalah. Tapi sing jelas ngoten nggih. Jadi kalau sampean kiai itu harus ana kesan ilallah. Jadi jelas. Bagaimanapun kita dipanggil kiai karena dalan nas ilallah. Jadi harus kesan ilallah harus kuat. Kalau kula mbok arani ngalim ya tetep jelas. Urusane ngaji. Aja kok sampean darani kula ngalim urusane gak ngaji sowan yo pangestu. Baru ana nasi tok sowan yo pangestu itu kan gak jelas.
Darani ngalim tapi urusane ra mau pangestu 50.000, 20.000 sampai gula itu ndak adil. Jadi harus jelas kalau urusan darani ngalim urusannya ngaji. Bahwa ana adat kadang ngaturi urusan adat, tapi nak darani ngalim urusannya ngaji. Nak darani kiai dala ilawo urusannya ilawo itu jelas. Mulane kula cerita di depan umum, kula mau ngomong mbek Mas Romanto, kula nak ngomong di depan umum, jadi ora krana. Misale sampean nggih bangunan, niku kudu jelas. Desain pertama kudu kena dienggo salat. Yaiku musala cek masjid. Karena bagaimanapun komunitas ini komunitas ilawo. Jadi simbol pertama harus yang ilawo yaitu masjid atau musala. Makanya ketika Nabi Musa gawe omah, Allah perintahnya sederhana. Sawang kowe nabi gawe omah desaine ya masjid. Sampai wasalu buyutakum kiblata wa aqimus salat. Omah kudu buat desain masjid. Mane wasalu buyutakum kiblata wa aqimus salat. Jadi pencitraan harus jelas. Nak darani ngalim bakasane ilmu. Ora kok darani ngalim dekne ra tau mulang. Wong tetep do nyucup terus salam tempel nunjuk pangestu. Tetep fatwa ngalor ngidul perempal. Mboten adil. Kula wani, wae teko tek nggih mulang bareng mulai kula teng Bojonegoro ning. Nggih kata kaji-kaji sugih, Gus. Kula ben hormat jenengan kapan tau dengan kula. Acara napa? Niku anak kula resep yo ora bagian acaraku. Nak dene lomone ane ke dhuwit ngenteni nanggap barang. Nak ben sudah tau lopo ruwet barang. Kula lho nggih mboten bakat ilmu kula, saya tidak niat enak kula kuat ngoten. Sampeyan terserah sampeyan. Paham ya, artinya harus jelas. Ya, tapi sampean ora usah anut niku mun kula sebut makom Mbah Dim Mbah Fadil. Sampean anut berarti bergaya Mbah Dim malah lara. Malah lara sama tinja gayamu. Mun kula terusaken. Fadina moko ngizini lahu maring kaum murniin sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak suci ento metu sapa murniin ilal ibili maring unta wa syrobulan. Jadi intinya wonten kaum yang sangat miskin. Jadi zaman Patekli Mekah ono kaum yang sangat miskin. Sowan Nabi, ya Rasulullah saya ini kelaparan, sakit karena kelaparan. Terus Nabi ngizini ya wis ono unta sedekah. Jadi Nabi itu mengelola berapa ratus unta sedekah. Nggih sedekah itu yang juga. Terus karo Nabi diizin wis kowe oleh ngombe uyohe lan susune. Nggih. Mulane sampeyan nak ngaji fikih rata-rata ulama Syafi'iyah iku darani uyohe sapi, uyohe unta niku kan rata-rata darani najis. Tapi ada jumlah yang besar pula darani mboten najis. Sampeyan nak ngaji mu'en nak qalal ustukhri warroyani nak rausul maqul napa to? Tahir. Dalile ngene iki. Mulane sampeyan nak kados teng desa kan kata telitong to, kados teng desa kula kata telitong. Misale peternak ayam nggih kata teleke pite. Niku asline kena sithik-sithik iku salat nggih nemen sae, ora mustah nemen sae. Mergo zaman Nabi niku malah dipangan. Mulane niki kan ayakhruju ilal ibil wa yashrabu min abwaliha. Abwal jamake napa? Baulun. Dadi uyah. Mulane tenggene kitab fikih rausul makul wa bauluhu niku tahirun, nggih. Dadi uyuhe kewan sing enek dipangan lan teleke niku suci. Mulane ora usah ekstrim ya. Jadi artinya ke atas sing darani suci. Jadi boten masalah. Jadi itu mazhab Syafi'iyah. Memang mayoritas darani najis, tapi ke atas juga sing darani napa? Suci. Ben ringan hukum. Mergo nak hukum berat ya repot. Kerjane ternak ayam kok. Sono kiai protes ke santri. Pak Yai rak sing enak petani ayam mbek peternak kambing, mergo mbak arani suci. Lah kula dagangane ning pasar bendina kumpul wedok, mbok dihalal lho. Wah, kok tok kurtingan. Hukum udah kurtingan sesuai komunitasnya dhewe. Repot. Lah sesuk pedagang ngoten. Dagang mboten bodoni promosi sithik-sithik ora man. Mandi sesuai sing politik, mboten politik ra duwe dhuwit. Nuruti alasan ora sabar. Wa bulan ngombe sapa ngake min Abu Aliyah saking uyuwe ibil wa albani lan susu-susine ibil. Falam matoha monggo sepangsane padha mari sapa ngake kota lu mongko padha mateni sapa akeh ya nabi ing tukang angone Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wastaku lan padha ngiring sapa ngake ali bila ing unta. Dadi dikai kesempatan menggunakan malah akhire enggak ro. Mergo zaman Nabi niku ngeten nggih.
tengene tareh-tareh niku Nabi nak gadah unta gadah wedhus niku didakok teng lembah. Nggih, didakok teng lembah. Niki cerita sejarah, didakok teng lembah. Ke lembah iku akeh sukete gampang lah ngakses. Lah berhubung dapat lembah, mulane zaman Nabi anggere ngelem wong sugih iku lahu namun mala alwadi. Jadi duwe wedhus sing ngebeki wadi, ngebeki lembah, ngebeki jurang. Mereka anggere wedhus. Artinya apa orang ning perkampungan. Lah berhubung ning perkampungan ketika ana wong sowan, Nabi saya ini kelaparan. Dari Nabi ya wis kowe mara kono lho ning gone karangan kono akeh sapi, akeh wedhus sedekah. Bareng wis dimanfaatno susune wonge keluwen iku saking rakuse sing njogo dipateni. Ontane dicok. Wastakulan padha nyolong sepung akeh ali bilang ngono. Saking dukane Nabi selawase niku nak nglakoni hukum kisos sederhana. Sederhana nggih dipateni mpun. Tapi untuk kasus ini Nabi nyuruh ekstrim, dipateni campur disalib. Jadi ora sekedar dipateni tapi napa? Disalib. Kok kurang ajar iku zaman kelaparan juk tulung, bareng wis ditulungi malah mateni sing nulung. Jadi ekstrim. Innama jazaa'ul ladina ini terus turun ayat niki. Innama jazaa'ul ladina mestine utahe piwales wong akeh. Yo harifuna kang padha merangi sapa alladzina Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Orang-orang sing merangi Allah lan Rasul di muharabatil muslimin sebab merangi wong Islam. Wa sauna lan padha tumandang sepung akeh fil ardi ing dalem bumi tumandang fasad dan ing kerusakan. Oleh dhewe kerusakan dikoti toriki kelan medhot dalan begal. Walese wong sing prilakune ngono iku ayu kota yen den pateni sapa wong akeh. Dipateni. Awi salat utawa den salib sapa wong akeh. Mergo ekstrem. Wis ditulung jebule mateni. Auto koto atau den ketok apa ae di tangan-tangane wong akeh wa arjulu lan sikil-sikile wong akeh meni khilafin kan selang-seling. Dadi nek diketok tangane tengen ambek sikile iki kiwa utawa walian. Ai dihimti tangan-tangane wong akeh alim lan ingkang tengen wa arjulu lan sikil-sikile wong akeh alisra ingkang kiwa. Ayun fauto di musnahno atau dibuang sapa wong akeh nek arti sang ibu. Jadi mulai riyen Nabi tegas. Jadi orang yang perlu kena sanksi ya kena apa? Sanksi. Kok ngawur. Aute awli tartibil ahwal krana nertibna pira-pira keadaan halah kondisi ahwalu halah kondisi falqat lumangka pembunuhan liman kedhi wong kok taala kang mateni sapa man fakot halib loko. Jadi kan ngaten iki orang yang berbuat kerusakan di bumi itu dibunuh atau disalib atau dicincang selang-seling kan berarti ada ketentuan hukum 3 itu dibunuh, disalib, dicincang. Lah itu gimana? Falqat lumangka hukum pembunuhan liman maring wong kotala kang mateni sepon fakot halib bloko. Yang hanya membunuh berarti ya hukumnya namun kisos, ya hanya dibunuh. Lah wasal butenya alih liman kedhi wong kotala kang mateni sepoman wa kodalan ngalap sukman almala ing bondo. Jadi nak mateni campur garong disalib. Paham nggih? Jadi nak mateni tok kisos. Nggih, nak mateni ambek garong salib. Wasal liman kotala wa kodal man. Lawal kot utawi ngetok tangan atau sikil. Jadi orang anti sipate ini mau diketok tangannya atau sikil. Iku liman kedhi wong aku datang mateni jubuk sapa man almala ing bondo walam yaktul lan ora mateni sapa man. Terus maling kan hukumnya dasar kan apa? Diketok tangane. Lawan nafyu utawi napa? Nyinggatno cara Jawa nyinggatno. Nah cara bahasa saran jenenge merukul nyinggatno. Wan nafyu ting nyinggatno. Diinggatno king komunitas lho, diusir dari daerah ini jenenge napa? Cara mriki napa? Napa? Diusir. Ditunduk. Liman kedhi wong aku bakal gawe ketakutan sapa man. Tukang meden-medeni, tukang provokator, fakot halif lho kok. Kala dawuh ing ikilah dawuh sapa Ibnu Abbas. Wa alaihi lan iku ing ngatasi dawuh Ibnu Abbas Asy-Syafi'i te mazhab Imam Syafi'i. Wa sahu qalihi utawi luwih sahih dawuh Imam Syafi'i ku ana sulba sak temene nyalit salatan kan kaping 3 badal qatli sawise dipateni. Wa kilalan didawono qoblal durunge qatl qala halih sithik. Wa yuhaqulan den padano lan iki pun hukum ijtihad. Iki kabeh ulama ijtihad. Dulu itu kan dimusnahkan di napa cara mriki apa diusir, ditunduk. La wa yuhaqulan den padano bin nafsi kan diusir. Misale sakniki kan mboten saged to nggih. Riyen kan wonten diusir teng Digul napa teng kene Sumatera teng kene Pulau Buru. Saniki kan pun boten enten nggih kados Pulau Buru kok Nusa Kambangan kan men rame to. Lah sinten mriku yang juga. Jadi
wong sugih koruptor di penjara hikmahe gede. Mergo dhisik ning Pulau Buru ning Nusa Kambangan gak ana wong sugih. So koruptor teng mriku kan akhirnya rame. Mergo akeh wong napa sugih. Nah, mulane saiki ku diasingkan itu gak cukup. Nah iki istihati ulama wa yuhaqu lan tin padano binafsi lan diasingno apa ma perkara asbah kang nyerupani apa ma ing nafsi. Fitangkiri ing dalam nyiksa bayane menal habsi saking penjara wa biri lan saliyane habis. Mulane iki keliru ya. Tiang-tiang darani penjara itu enggak ada zaman Nabi, itu memang enggak ada ya. Tapi zaman Imam Suyuti niku pun dawuh wa yuhaqu bin nafsi ma asbahu fitangkil minal habsi wa wa. Jadi penjara itu zaman Nabi mboten enten, tapi ketika ulama-ulama dulu pun dawuh napa wa yuhaqu bin nafsi ma asbahu fitangkil minal habsi. Jadi enggak apa-apa. Menjara itu jenis hukum napa ijtihad. Jadi hukum dasar zaman Nabi itu diasingkan. Nah diasingkan itu kan tersiksa karena pisah keluarga. Nah termasuk tersiksa adalah saat orang di penjara. Itu jenenge apa? Qiyas. Makanya ahli sunnah itu kan pegang Quran, hadis, ijma' apa? Qiyas. Jadi qiyas itu ngoten niku. Jadi sesuatu yang enggak ada zaman Nabi dicarikan illatul jam. Illatul jam itu alasan kenapa begitu. Ya, jadi penjara itu boten enten. Tapi zaman Nabi wonten hukum nahyu. Jadi tiang nak zina. Zinane wairu muhson. Jadi misalnya tiang dereng kawin kok zina. Niku kan dijilid napa ping 100. Kalian taghribu amin diasingkan. Orang diasingkan itu kan tersiksa toh nggih karena jauh dari keluarga, jauh dari konco. Nah sekarang kan tidak ada diasingkan. Wong dunya padang ngene. Wasina di Jakarta numpak Lorena tok mriki. Nggih mboten. Wasina di Surabaya mebus patah tok mriki. Saiki mandi penjara mandi diasingno. Ya mandi di penjara toh nggih wonten jurujine iso metu. Ya diasingno nggih gampil to. Itu artinya apa? Itu jenis illatul jam'i. Tujuan diasingkan kan biar tersiksa. Sekarang enggak tersiksa karena jarak sekarang tidak masalah. Saya teng mriki tiyang biduan nakal. Udah kok Jakarta biduan nggih parah. Numpak kereta sewengi untuk mriki. Nah, numpak pesawat malah hubungan mbek keluarga saged liwat telepon. Nah itu boleh. Itu jenenge apa? Istihad. Lah istihad, tapi istihad resikonya lebih tinggi. Ini balik malih teng sekuler. Karena terlalu istihad, hukum baku akhirnya ra ono. Nah, itu malah repot. Jadi nak nuruti sekuler kelirune iku kok saking terlalu istihad, hukum baku mboten enten. Contohnya kayak maling zaman Nabi diketok tangane. Saiki diketok tangane iso ditawar ta ora? Butuhe kapok. Jadi rasa diketok tapi di penjara. Kisah sing digenti dipen hukum Islam nak tenggene negara modern pakai hukum positif sing diganti kan mun kata to nggih. Hukum pembunuhan kata-katanya mun diganti napa? Penjara. Hukum maling diganti napa? Penjara. Hampir semua hukum sanksinya kan mun diganti napa? Penjara. Lalu terus ulama khilaf, apa itu tidak pakai hukum Islam apa ndak itu? Terus repot zina. Zina nasibnya mulai riyen mboten ate kebenaran. Nabi itu anti zina, sampai istilah Quran wala taqrabu zina innahu kana fahsyatan wa sa'a sabila. Zina itu sangat jorok, sangat jelek. Zaman Nabi ana hukum zina, ngene ku zina muhsan dirajam. Ngene ku sing Nabi menangis tunggal kasusnya Ma'is. Di Ma'is itu seorang sahabat sing selingkuh. Zina riyen selingkuh kabeh. Mulane darani zina napa? Muhsan. Akhirnya dihukum mati, Nabi menang. Ketika era modern, zina teng negara Islam teng pundi-pundi niku mun ngangge hukum sakniki. Iku wae sakniki teng Indonesia malah nganggone delik pengaduan. Dadi nek sing korbane gak ngadu ya ora masalah. Ya rata gak ngadu. Dadi gak karo-karuan. Di zina iku pancen misteri pangeran. Mulai riyen nak pembunuhan kan wong sepakat itu kriminal to. Zina ora. Wong ngono kok kriminal, mau gelem. Dadi wong Islam dhewe janggal darani kriminal. Gelem kok kriminal piye to? Jadi terjangkau hak wa biasa. Artinya dianggap hak wa biasa sawangan istighfar iku bar. Di zaman Nabi boten, zina itu dianggap kriminal sosial, jadi dianggap pembunuhan. Ini kalau tak cerita zina, jadi dianggap pembunuhan. Mergo gara-gara perzinaan ana ikhtilatul ansab. Nasab menjadi tidak jelas. Siapa yang tanggung jawab terhadap anak itu tidak jelas. Jadi pembunuhan. Dianggap pembunuhan karakter. Mulane ketika Imam Nawawi sampai nak ngaji tafsir Munir,
kata zina itu diapit dua kata pembunuhan. Nggih. Kata zina itu diapit dua kata apa? Pembunuhan. Nah, itu dengan surat Isra pertama kan wala taqtulun nafsal lati haramallahu illa bil haqqi. Terus kok kedua bakas zina wala taqrabu zina terus menyangkut pembunuhan malih. Wala taqtul. Jadi wala taqtulu auladakum min imlaq, pembunuhan pokoknya. Terus nomor loro zina. Terus dibakas pembunuhan malih. Niku wala taqtulun nafsal lati haramallahu illa bil haqqi. Itu ngendikan Imam Nawawi, kenapa pelarangan zina itu diapit dua pelarangan pembunuhan? Yaitu pertama Allah ngendikan jangan bunuh anakmu karena takut kelaparan. Terus nomor 2 jangan berzina. Terus nomor 3 diulang lagi jangan membunuh orang yang tidak bersalah. Kenapa pelarangan zina diapit dua kata pelarangan pembunuhan? Itu ngendikan Imam Nawawi karena dosa zina itu sama dengan pembunuhan. Enggak toh, enggak. Anak pranikah itu nanggung itu selawase. Saat itu. Jenenge cara Jawa anak jadan saat. Lah anak zaman nakal ini sarkem Gus, ada anak. Dadi repote ngoten wong nek wis ora agama, iku ora dipertimbangkan, agama diakali. Iku nek ada anak Gus, iku nanti anak. Lah nakale ngene lho. Iku wis kuweton, aku iku setan lho. Dadi kan ada dikene ana wong takon kuwi iku wis ketok setan. Cenah awalem wedi zina perkara moh dhe anak. Kan ngeten lho, zinane zaman akhir sing pantangan kan zina sing akibatno anak. Berhubung pancen faktore wedi anak. Nek wis mantep nganggo kondom, utawa mantep nganggo pil ya zina tenan. Wong awale zina wedi perkara duwe anak. Ora ana pasal wedi pangeran. Lah nek krono wedi pangeran ya anak ada anak wedi. Jadi agar ana takok ngono kudu bejate pikiran. Nek zaman kuno, zaman Nabi wong zina wis tertib, wis dikuatir di anak. Artinya wis diperhitungan sosial. Saiki wis ora. Wong iso disiasati nganggo pil. Mulane wonten ulama ngendikan kula nu gadah sanad ya. Sedanten guru-guru kula gadah sanad. Kaifalau adroka zamanan. Jadi tegene tiang-tiang alim wonten sanad napa? Kaifalau adroka zamanan. Bagaimana kalau Nabi itu menemukan zaman ini? Hanya satu zaman yang sudah dirubah. Ini penting ini. Kaifalau adroka napa? Zaman. Itu tunggalnya misalnya ini tingkat kriminal. Dulu itu orang nakal ya ada. Tapi dulu orang nakal itu masih jujur. Misalnya kasus ngeten. Perang zaman Nabi, Abu Jahal itu terang-terangan ngetokno kafir. Abu Lahab lu ngetokno kafir. Dadi di sing Musa, di sing kanca jelas. Ujug-ujug ana zaman sing saiki. Kiai musuhan mbek kiai wong Islam mbek wong Islam, Musa ora jelas di Musa, kanca ora jelas kanca. Terus saiki lah klirune kiai sing terlalu fanatik kitab. Lu ngono kok ana fatwane. Zaman Nabi ana fatwa jelas perang, wajib jihad pancen musuhe ya jelas, yo kafire ngetokno kafire jelas mati demi kafir. Lah saiki artinya apa? Hukum Quran hadis iso rubah gara-gara itu. Semua ulama teng daerah Pantura nganti teng Mekah, teng Madinah wonten sanad yo kaifalau adroka napa zaman. Mergo hukum mesti rubah. Lah kok saiki ada ngotot fatwa jihad. Di zaman Nabi kan jelas musuhe sapa, balane sapa. Wong kafir yo ngerek gendera kekafiran. Demi Lata lan Uzza aku merangi Muhammad. Nabi yo ngerek gendera Islam. Lah sakniki sing mbok musuhi sapa? Kuwe tambah fanatik kebenaran, korbane mesti wong Islam dhewe. Contohnya gampang, misalnya Mustafa fanatik, caran bodoh sing bener iku selosok. Fanatik selosok tetep sing mbok salahne wong Islam dhewe, rupane Muhammadiyah tenan. Tambah fanatik hukum mesti dulur dhewe sing dadi korban. Saiki Rumanto misalnya fanatik maca Quran sing bener ngene, korbane ki desa umatane ra ngono, umatane ra ngono. Mesti wong Islam dhewe ya ora. Dise ora anggere hukum dilakoni korbane wong kafir. Saiki ora hukum diwae anggere mbok lakoni korbane kancam dhewe. Kowe fatwa wong lanang kudu mandi korbane madun lho ora mandi. Ya ora. Artinya apa? Zaman sangat rubah. Dulu itu kalau hukum ditegakkan itu wong fasik sing dadi korban. Saiki ora iso. Kita tambah fanatik hukum si korbane kancam dhewe tanggam dhewe. Mane Ibnu Katsir Al-Asqalani ngendikan ilmu rasa mbok nggo ilmu nggo takorup iku rasa mbok nggo. Mergo anggere mbok nggo mesti monis kancam dhewe. Nah contoh gampang misalnya Mustafa mbek Rukin ngaji muin. Syarat salat sah iku piye? Macane Fatihah sing bener tumak ninae. Bener mesti ae standar salat sing sah iku macane Quran bener tumak ninae. Engko musala kok bener.
Mergo macane Fatihah gak bener. Sing sitok gak bener tumak nina. Kowe detaile hukum zakat. Zakat ngene-ngene kok terus kowe ngukumi kowe zakat ora bener. Mergo nisope ra pas apane. Ngopo dalan hukum haji yo ngono. Kaji wong ku rasa. Mbang pakaian ihram kok ngono. Muter Ka'bah kok muter gilingan. Artinya apa? Semua hukum yang kita dalami itu pasti korbannya dulure dhewe. Paham ya? Makanya ketika Imam Ghazali hukum itu kudu go taqarrub ila Allah. Nah ora ya nggo fatwa. Mulane kula wong alim lara tau fatwa. Aman tang arah ketemu kula nek fatwa. Kula sampean takok nganti mati kula ketemu yang guyu. Wong kula nu wis bareng liwati level fatwa niku. Tapi baru lulus, Pak. Mun tak dhuwure iku. Mergo repot, mesti korbane dulure iki. Lah iki jenenge kaifa law adroka napa zamana. Bagaimana andikan menemukan mergo hukum mesti rubah. Nggih rubah ngoten niku. Tahu-tahu yang mulane kula cerita nyata. Zaman bapak kula jek eling. Bapak zaman tesih kersa dadi takmir masjid, dadi anyaran kiai. Bapak itu dinarukan tuh mantu. Kalau menangi bapak si aktif dari kepengurusan takmir. Itu punya kebijakan napa jenenge maca tartilan Quran dalam mriki darusan Quran itu masjid. Itu kan pakai speaker sampai jam 11 malam. Itu banyak kiai fikih berfatwa itu tidak boleh karena taswif. Memang kalau temuin kan jelas ya maca Quran sing ramainilah hukumnya haram. Mergo gaguti tiang itu jelas di fikih itu banyak begitu. Memang saya tahu takbirnya begitu. Tapi bapak tetap ngotot. Ketika wonten seorang ustaz sowan, Pak Yai, niku apa ndak taswif? Padahal teng fikih diterangaken teng kitab-kitab maca Quran lah nak ngrameni ya tetep haram. Jadi bapak ya, aku yo ngerti hukum iku yo percaya. Tapi kowe wani perkarane ambek kiai. Kowe ngerti nak kiai ora njoto sanapian. Saiki wingi ku ana tangga nanggap ketoprak sungi. Kowe wani ngloroi. Kowe ngloroi wong dolim dijotosi kowe. Itu yang harus kita pikirkan kena fatwa. Ujung-ujungnya Ruhin wani ngukumi Mustafa wani ngukumi Madun mergo padha kiai ini paling perempal-perempul tok. Mulane kiai seneng fatwa, PKB salah, P3 salah wani. Mergo ngukumi wong puwe dhewe salah juwa tapi dantemi watu loro. Artinya apa? Padha-padha hukum kan mesti seneng ngukumi kiai. Mergo ora ana perlawanan. Ngukumi wong dolim wani. Kowe nak muni kiai ku ora kena dintut, ora ana apa-apa, wong kiai rata-rata nyepuro. Jajal kowe perempal-perempal, sarkem kudu dirobono, pinggire sarkem kok gak jirotosi wong. Padahal jelas-jelas mungkar iki mboten. Kowe wani ning bandar togel wong sing terkenal togel, terkenal tombok, togel. Sampeyan wani ngloro, iku haram. Wis ngono iku ora kena dintut, togel ora wani iki, mergo karuan rai preman, rai mabuk mesti njotosi. Tapi nak terima Ruhin salah omong ta salah ucap. Kiai omongane ngono, wani ki nyalahno. Mergo kira-kira ra diaki. Ini artinya apa? Ada keputusan fikih tapi juga harus ada kearifan. Lane dari bapak pengajian masjid itu tak lereni maca Quran. Syaratnya mau nak ana ketoprak nganti sungi kowe wani ngloroi. Dadi adil. Quran mbok loroi ketoprak ya apa? Mbok loroi. Lane kula anggere saiki kiai mun ilmu ke bapak pedi mono. Wonten tiyang ngloroi kula. Gus jenengan kiai kok sering dalan-dalan tempat pasar raketan ben apa ben alasan ora tau alasan ben ono ya tak takoki ngoten kowe wani nglori rentenir sing pasar-pasar ngekeki bang tidil rentenir kowe wani nglori mboten wani Gusti ngoten mesti kula dijogo cilik ya kowe wani nglori aku mergo keyakin aku apian wani kowe nek dadi kiai dilori wong kudu pede berarti kowe diyakini apian kudu wani komentar mergo apian. Wong wani ngomentari. Banawi kok dhisik Golkar wani, mergo Banawi apian. Piye iku kok PDI mergo apian. Misal kaya ngoroi wong sing preman-preman do PDI wani iki. Jeboto. Tawarai itu ilmu kelas tinggi, ilmu kearifan nih. Diartinya apa nak PDI diloroi. Wong berarti dia dianggap apian. Ngoroi wong preman mesti mikir. Iku jenis istihad. Wakilan didawono wayu hakulan den padakno binafsi apa mas bau bitan kemen habsu wa wiri. Dari kate mongkon-mongkon KPL jajal matur tegese piwales sing wis kliwat lagu niku tetep ke wong akeh sing keinaan diluntik se keinaan. Orang yang perilakunya perusak itu duwe keinaan sidine ing dalem dunya. Walau gimana kedhe wong akeh akhirat dan akhirat ada pun disiksa adimun ingkang banget. Wa ta'adzabun adimun wa adzabun hariku siksa neraka.
Ilal ladina tabu kecuali wong sing tobat minal mukharibina sange wong sing nglakoni penyerangan kabeh wal kutok lan pira-pira preman tukang begal sampai kotek kutok min qabli an takdiru dirune yen to kuwasa sira kabeh alih ing atase wong akeh falamu ngerti sira kabeh ana wa ghafur rahim. Orang-orang yang sebelum diadili sudah tobat itu berarti Allah nyepuro. Jadi orang-orang tobat sebelum diadili Ghafurun nyepura lagu maring wong akeh mak perkara atau kang wis nekani sapa wong akeh ing marahim terwelas dihitan wong akeh. Intine sebagai orang yang bertobat apapun salah ya akhirnya tobat ya fa'lamu anna wa ghafurur rahim lan wong akeh. Abara nembungna sapa Allah bidzalika lan mengkono-mengkono mengkopi takdiru alihi. Guna pala takuduhum kelawan tanpa takdir pala takuduhum. Mongko aja ngekat sira ing wong akeh. Liyu fida supaya maidayu takbir anawi sak temne kelakuan. Iku laku tu ora gugur ami saking wong bitaubat iki kelan tobaté wong apa ilahu duduh kecuali hak-hake Allah. Duna hukukil adamin ora kok hak-hake anak Adam. Dan ulama ini pinter tenan, jos tenan. Imam Suyuti nyen pinter. Imam Suyuti saking kasone ngaten. Imam Suyuti itu kan mazhab itu kan 4. Ini ku mazhab Syafi'i, Maliki, terus sinten? Hambali, terus sinten? Sinten pertama itu kan Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, paling sepuh itu Hanafi. Saking hebat Imam Suyuti itu mulai cilik kados Imam Syafi'i. Jadi hafal Quran umur 7 tahun. Umur 16 tahun hafal Muwatta. Saking hebatnya penggemar itu keberatan mazhab 4. Apa ditambahi mazhab 5. Jadi itu ditambahi Imam Suyuti. Tapi beliau ngendikan ta'adduban mak Syafi'i. Aku gak enak ambek Imam Syafi'i. Jadi beliau itu lahir tahun abad 9, sekitar tahun 900-an. Tapi beliau milih anut Imam Syafi'i timbang mazhab piyambak. Nah ini termasuk contoh pengaliman Imam Suyuti. Kan dawuh Allah ngeten nggih, foto sithik-sithik nggih. Istilah pengiran kan ngeten. Orang yang tadi kan ada cerita pembunuhan ya, pembunuhan dan garong. Jadi yo garong yo mati ini kula balik malih ya. Tadi kesalahannya orang tadi kan ya garong. Garong artinya apa? Mengambil harta. Ya sitok-sitok nggih. Kesalahannya orang tadi kan garong. Garong artinya apa? Mengambil harta dan membunuh. Terus Allah ngendikan kecuali kalau mereka tobat. Tadi kan diceritakan orang sing garong lan mateni kon ngukum kan wonten intine kon ngukum. Kecuali kalau mereka tobat. Ilal ladzina nah, ketika mereka tobat, iku Allah pilih fa'lamu annahu ghafurur rahim. Ngerti yo nek Allah akeh sepurane. Yo nek cara maksud ile nafsiri iku ora Allah. Berarti sing disepuro sing terkait be Allah, mergo Allah ghafurur rahim. Ora ana cerita anak Adam ghafurur rahim. Artinya apa? Sing terkait harta yo kudu dibalekno. Paham kan yo? Diku diutang, iso istighfar ke pangeran sing urusan Pak menyuwani janji suwe tetep kudu dibalekno. Mergo awak akeh sepurane iku ban Adam. Paham ya? Dadi sing akeh sepurane iku Allah, ora kok adami ini lho maksud paham ya? Artinya apa? Sing terkait hak-hak adami tetap kudu dibalek. Paham ya? Jadi mulane niki ngekei paham annahu la yasqutu anhu bi taubatihi illa hududu wa duna hukukil adami. Jadi yang bisa gugur dengan tobat itu hanya hak-hak pengiran. Ora kok hak anak Adam. Paham ya? Lagi maksud itu terus pukul. Wong nak ngerasa ngalim mulai dhisik pukul. Kaza zuharoli walam arab manta aradullah. Ini sing paham aku tok wong liya ora paham. Artine pokoke. Kaza kok mengkene zuharo pertelo dali kedhe ingsun. Walam arab lan ora tau ngerti ingsun man ing wong tak arado kang nyinggung-nyinggung semuanya lalu mari ngira hukum. Ora tau roh wong sing paham koyo ngene. Mulai dhisik ngomong terus pukul. Jadi kaza zuharoli walam arab manta arado napa? Lagi. Panjang jos tenan, wong alim panjang ngoten. Kula ada cerita tentang hikam iki persis ngoten iki. Yang ngarang hikam kan jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari, ditangleti tiyang. Kan wonten ayat qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Hikam kan ngotot. Wong kudu bungah krana Allah, ora oleh bungah krana nikmat. Nah, bungah krana nikmat enggak kon ora ana nikmat. Jadi makom hikam wis bungahe krana Allah. Cek nikmat, cek balak, cek neraka, cek swarga seneng ku mbek apa ora urusan sesuai makome hikam ngoten. Wis tangketi. Mbah, wonten ayat sing nunjukno wong bunga mbek nikmat wong angsal niku kul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Jawabe hikam enak. Lah ya iku makome wong-wong falyafrahu ada mirip jamak. Falyafrahu mongko bunga sapa ngakeh. Nabi gak mlebu ngakeh iku makome khusus.
Jadi terus didalil kulillah sumadarhum fi khawdihim yang abu nama komen nabi sing kulillah sing. Jadi macam yo tenan, macam saya itu berkali-kali ya neliti Quran macam beda. Jadi satu ayat itu diniati. Ya satu ayat itu apa? Diniati. Terus saya punya contoh lain kasus niki. Allah kan ngendikan orang sing garong lan materi nak tobat, iku Allah akeh sepurane. Lho, sing akeh sepurane ra Allah. Lah hak adamine ra gak dibahas. Berarti hak adamine tetep dari Imam Suyuti oleh gawe kesimpulan berarti hak adamine napa? Tetep. Mane ki ngono Mas. Dadi nek ana wong diutang kowe Islam ngene. Nah aku gak popo, tapi tetep disawang bojone popo kan. Wong itu kan rapati kuat to. Jadi sing diutang terus GR, ta ora kasih sawang. Mustafa ikhlas urutane duwe bojo. Bojone mesti rapati ikhlas ngomong wis. Oh itu. Artinya redaksi itu menyiratkan sing ikhlas Dik. Lan kula ora seneng ana kiye seneng nyilihan mobil. Kebiasane kaji-kaji ku lomo, wong lanang kecenderungane lomo, tapi wong wedok ora mesti napa? Lomo. Lah kadang dunya wae sing wedok, sing lanang numpak. Nah, dunya sing wae sing lanang sih ra masalah. Terus wonten malih contoh nggih. Ini cerita wong alim. Inna syaitana lakum aduun fattakhidhuhu napa? Aduun. Itu kan rata-rata ulama ngerti ini kan setan itu musuh, maka posisikan dia sebagai apa? Musuh. Ini ada Imam cara sing aran hikam, cara Imam Ghazali ulama-ulama sing arif boten. Ja'alahu laka mahbuban fakun habiban. Di Allah itu memposisikan diri itu kekasihnya orang mukmin. Jadi walladzina amanu asaddu hubbal, karena orang mukmin itu sangat mencintai Allah, itu dengan sendirinya setan jadi musuhnya. Orang kok kowe perundang-perundang memposisikan setan jadi musuh. Lah nek setan jadi musuh kowe dhewe ra balane Allah apa? Nggih mboten. Contohnya gampang ngeten. Kowe ra wong ayu kan nafsu. Wah setan tak turuti ngene kok apa? Setan terus pertuntang itu berarti kowe ya musuhe setan ya musuhe Allah. Kowe musuhe setan mergo nyatane ra kegodho, berarti kan setane gak sukses lho. Tapi ya musuhnya apa kowe ra rido beko tok kotor wis dadi titahe pangeran zina lina subuh jawati minan nisa. Lah nek sing bener piye yo gak ngono. Wah, aku nak nuruti nafsu iku anut setan. Tapi wis takdire Allah, wong ku nafsu mbek wong wedok, tapi demi Allah nafsu iku tak tinggal terus ya. Sing bener ngene ora kok pertuntang-pertuntung. Ora ngono pangeran tersinggung. Kowe wae nantang titahku. Wis tak omah ngomong iki nek zina kita subuh jawat minan nisai wal baina. Paham nggih? Dadi tujuane pangeran ngoten niku. Dadi setan dadi musuh mergo wong mukmin dadi kekasih Allah. Dadi ora kok pertuntang-pertuntang lawan setan niku mboten. Paham nggih? Dadi walladzina amanu asaddu hubbal lillah. Wa tufidu wa akhudal mal wallahu alam. Fa idza qatala mongko nalikane mateni sapa wong wa akhudalan ngalap sapa man al mala ing bondo. Yuk talu mongko den pateni sapa man. Ketika kejahatan mateni lan garong dipateni. Wa itu ulan den ketok sapa man wis labina ora den salib sapa man. Bahwa tawi iki ku sahhu qaula Syafi'i. As-sahhu qaula Syafi'i luwih sahih-sahih dawuh loro Imam Syafi'i. Wong kita wae kadang dawuh loro. Wala tu fitulan ora mai dari foto batu wong badal kudrati sawise kuwasa ali ngatasi manusiaan babar pisan. Bahwa ta iki as-sahhu qaulaihi. Luwih sahih-sahih dawuh Imam Syafi'i. Dawuh loro Imam Syafi'i dan kan alam. Lo sesuk tesih ngaji, dadi sakniki kalan sesuk. Wah. Kan.